Sugeng enjing para pamirsa sedya sugeng rawuh wonten program pawartos dinten punika. Warta kapisan kedados tumindak kekerasan antar siswa malih kelompokan wonten ing Koja, Jakarta Utara. Setunggal siswa SMK dados korban penyiraman banyu keras dening kelompok sanes. Korban ngalami tato abot lan sakmenika dipun rawat intensif wonten griya sakit. Pihak kepolisian sampun miwiti penyelidikan sanging merapi pelaku. Supados prastawa kados mekaten boten kembali malih. Kangge ingkang cetha, sumangga kita sesarengan mirsani laporan saking wartawan ing papan kedadian. Sugeng enjing para pamirsa, kula Sri Maulida sakmenika wonten ing Koja, Jakarta Utara wonten kedadian penyiraman banyu keras dhateng setunggal siswa SMK ingkang nembe damel geger warga. Kula badhe ngaturaken informasi sekedhik babagan kedadian punika langsung saking papan kedadosan. Sugeng sonten Pak Kapolres, kula badhe nyuwun keterangan dados pundi perkembangan penyelidikan kasus penyiraman banyu keras punika. Sonten sakmenika tim kepolisian sampun nglaksanakaken penyelidikan kanthi insentif. Kita sampun nglumpukaken bukti lan nyekseni rekaman CCTV saha nampi pitedah saking saksi mata. Pelaku sakmenika tasih dipati lan mugi enggal saged dipunpekta kagem diproses miturut hukum ingkang lumampah. Sugeng sonten Pak Kepala Sekolah, kados pundi tanggapan pihak sekolah ngenani kasus punika? Sugeng sonten, kita saestu prihatin lan sedih kalian kedados punika. Sakmenika pihak sekolah sampun maringi panyengkuyung dhateng kulawarga korban lan ngajak para siswa kangge tetep adem ayem. Mboten ngantos baleni kekerasan. Kita ugi badhe ngencengake program bimbingan lan konseling supados kasus kados mekaten mboten malih kedadosan. Sugeng sonten Bu, kula nyuwun pirsa kados pundi panjenengan nyekseni kedadosan punika? Sugeng sonten nalika punika kula nembe wonten ing toko caket margi. Kula ningali satunggal montor ngadhepake kecepatan. Lajeng penumpangipun medalake botol banyu keras langsung nyiramake dhateng siswa ingkang ngadeg ing pinggir dalan. Sasampunipun pelaku lajeng enggal mlayu. Kula lan warga sanes langsung mbiyantu korban lan ngubungi pihak rumah sakit. Sugeng sonten Bu, kados pundi kahanan putra panjenengan menika sasampun prastawa punika? Sugeng sonten kahanan anak kula sakmenika tesih ringkek lan tesih dipunrawat intensif wonten griya sakit. Kula ngaturake matur nuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun maringi pitulangan lan dumateng mugi pelaku enggal kepundhut saka kedadosan punika boten malih keturutan.